Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pamirsa, sugeng pepanggihan wonten ing giyaran cariyos basa Jawi ing kalodhangan dalu menika. Kanthi ira-iran layar tancep. Para pamirsa, saiki awake dhewe balik menyang taun 1900-an. Ora ado-ado neng lapangan bal-balan Karangasem Solo. Wingi-wingi nek ana kabar bengi iki ana layar tancep le. Wah, lapangan langsung geger. Bocah cilik-cilik tekan mbah-mbah padha teka. Ayo, disuruh disewedange. Awake dhewe melu rame-rame nonton layar tancep ana ing jaman biyen. Jam 6 sore, lapangan bal-balan Karangasem wis rame ke pasar. Cagak pring wis diteke. Layar putih wujude kaya gorden lawas. Wis dipasang kenceng ing ngisore. Ing ngisore ana mesin proyektor sing mrene ngup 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 karo kipas sing muter banter. Wis teko, bungoke bocah-bocah. Lapangan sing biasane kanggo bal-balan bengi iku dadi bioskop gratis kang gawe senenge wong sak kampung. Penontore campur-campur, ana mbah-mbah nggawa tikar, ana bapak-bapak sing padha ngrokok, ibu-ibu sing gandeng anake, tekan bocah cilik sing padha dolanan. Suasana rame pol, pedagang ngeteri. Kacang kodok, anget. Gorengan-gorengan, tempe mendoan, bakwan, tahu susur, es tebu, jeruk anget seger, rokok, eceran ono. Lan sing paling dirubungi bocah-bocah cilik yaiku dolanan gangsengan, yoyo, lan pendungan. Tengah-tengah rame iku dumadan ana swara musik koplo. Saka pojokan lapangan mlebu swara pickup warna ijo. Warna ijo tuwa kaya nggo tentara kae. Samping mobil iku ana tulisan gede jamu jago kuat sehat lan semangat. Sing duwe jenenge Mas Jono. Tapi sing dadi tontonan dudu jamune, nanging wong cilik banget ora luwih dhuwure paha wong dewasa. Wonge cebol jenenge Mas Gendut. Durung mandek mobile, Mas Gendut wis munggah nangkap mobil. Musik diuripke banter. Tak dangdut. Lah, mak jelek. Mas Gendut joget nang ndhuwure kap mobil. Jogete guyu tenan, energik banget, tangan ngetok, dengkul muter-muter. Wah, gendut, suara penonton rame. Bocah cilik padha nglumpuk, tepuk tangan, mbah-mbah padha ngguyu ngakak. Lan Mas Gendut dadi bintang sadurunge film diwiwiti. Mobil jamu iku dadi panggung gratis. Jam 8:04, lampu lapangan dipateni. Suasana dadi peteng. Mung ana lampu tetok lan lampu sentir saka pedagang gorengan sing isih sumunar. Suasana langsung sepi, tegang lan merinding. Biar layar putih murup. Film sing diputer bengi iku film silat. Judule Pendekar dari Gua Hantu. Jadi ceritane pendekar rambut gondrong, gawanane tongkat karo nang pundake ana ketheke. Guluk nang alas. Iya.
Iya, jihad. Swara jurus-juruse metu saka speaker gedhe. Nggaung tenan sekampung. Bocah-bocah lanang padha melu jurus ning ngarep layar. Bapak-bapak padha melek meneng serius ndelok. Ibu-ibu padha nutupi mripate anake pas adegan gelote medeni. Sinambi nonton, tangan tetep golek gorengan. Kacang godhog diperadawi siji-siji. Teh hangat diseruput. Asepe gorengan campur ambune lemah lapangan sawise udian. Iku rasane nikmat banget. Ora ana HP, ora ana gangguan. Kabeh mripat ning layar putih kuwi. Jam 10 bengi, film rampung. Lampu murub maneh. Penonton wis padha bubar alon-alon. Guyon-guyon. Mas Gendut wis mudhun saka kap mobil. Jamu jago dadi penutup pesta. Nah, para sedulur kuwi mau suasanane layar tancep neng lapangan Karangasem taun 1990. Ana rame-rame pedagang, ana gorengan anget, ana bocah dolanan. Lan sing ora lali ana Mas Gendut cebol sing joget ing kap mobil jamu. Dadi hiburan gratis wong sak kampung. Zaman saiki bioskop wis adem. AC, kursine empuk, nanging rasa rame-rame duduk ning lemah, adem-ademan nonton film silat nganggo karo mangan kacang. Kuwi sing ora iso dibaleni maneh. Lan matur nuwun panjenengan wis kersa melu nostalgia. Lah panjenengan biyen apa ya ana sing wis tau menangi nonton layar tancep ning lapangan Karangasem. Paling kangen karo apane? Gorengan, jambune, apa jugate Mas Gendut? Tulis ning kolom komentar ya. Para pamirsa, matur nuwun sampun kersa midhangetaken cariyos basa Jawi menika. Lan mugi tansah mbeta manfaat. Lan saking kula pungkasi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.